Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Inayatuhu utawi oleh nulungi Allah. Inayah manane pertolongan. Inayatuhu utawi oleh nulungi Allah. Fika ing dalam sira. Inayatuhu utawi oleh nulungi Allah fika ing dalam sira. Iku lali syai'in iku ora krana perkara utawa ora krana ngamal mingka sang sira. Inayatuhu utai oleh nulungi Allah fika ing dalam sira iku lali syai'in iku ora krana perkara mingka kang sangka sira. Wa ainalan iku ing dikunta ana sira khina wajahatka. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ainalan iku ing dikunta ana sira khina wajahatka nalikane ngadepi ka ing sira. Apa inayatuhu apa pertolongane Allah. Wako balat kalan ngadepi nganceri ka ing sira pori ayatuhu apa oleh ngreksa Allah. Lam yakun ora ana iku fi azali ing dalam zaman azali Allah. Apa ikhlasu amalin, apa ikhlase pira-pira ngamal, wala wujudu ahwalin lan ora wujude pira-pira ahwal, pira-pira keadaan. Dalam yakun bali ora ana iku guna ing dalam kono-kono panggonan. Dalam yakun bali ora ana iku guna ing dalam kono-kono panggonan. Apa ila mahdul ifdoli, apa ila mahdul ifdoli, kecuali mlijine fadole Allah. Illa mahdul ifdoli kecuali mlijine fadole Allah. Wa azimun nawali lan gedine peparinge Allah. Wa azimun nawali lan gedine peparinge Allah. Kalau ini malah guys, inayatuhu utai oleh nulung Allah, oleh merhatian Allah, oleh nulung Allah fika dalam sira iku lali sing ora krana perkara mingka kang sangka sira. Wa enalan ana ing dikenta ana sira khina wa jahat kana likane ngadepi ka ing sira wa inayatuhu pertolongane Allah. Wa qa balat kalan nganceri ka ing sira pori ayatuhu apa oleh ngreksa Allah. Lam yakun ora ana iku fi azali ing dalam zaman azali Allah apa ikhlas wa amalin apa ikhlas pira-pira amal wala wujudu ahwalin lan ora wujude pira-pira ahwal. Lam yakun ora ana iku gunaka ing dalam kono-kono panggonan apa ila mahdul ifdoli kecuali mligine fadhole Allah wa azimun nawali lan gedene peparinge Allah. Suwon niki di rumah ana fokus mungkin bareng-bareng ngajitit utawi memperbarui syahadat kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini kalau terangkan ya. Zaman Kanjeng Nabi teng azali, utawi kita sedanten teng zaman azali. Misalnya, ini contoh yang gampang, mana yang gampang disepakati. Allah pun pirsa nak jengben niku Imam Ghazali jadi ulama gede, Imam Syafi'i jadi ulama gede. Allah pirsa nak jahit ini soben jadi wong soleh, jadi ulama, terus mati husnul khotimah. Bareng ngono teng Aroro Mahsyar di sepuro, berdi sepuro dilebokno swarga. Lho ngoten niku Allah pirsa zaman azali napa baru kemudian setelah zat wujud. Zaman napa? Azali. Lah anak pirsane Allah dan ketentuan Allah zaman azali, zaman iku yo ora ngono ngamali Imam Ghazali. Yo ora ngono ikhlas Imam Ghazali. Yo ora ngono prestasine Imam Ghazali. Bahkan beliau ditakdir jadi wong ikhlas iku yo kodok dari Allah. Zahid ditakdir jadi wong saleh ya kodok dari Allah. Zaman ning azali ora ngono ikhlase wong sing amal, ya ora ngono ahwale wong sing amal. Zaman iku mau ana murni keputusane Allah lan peparinge Allah. Mulane jadi omongane kita sedanten ngomongnya mergo kita iku menungso iku sing iso diomongno. Paham ya dadi kita iku ngomong mergo iku sing iso diomongno. Misale kados kula ngandani jenengan anak ngamal sing ikhlas. Ikhlas iku ngamal ora krana pamrih, ora krana riya, tapi krana Allah Taala. Lho ikhlas iku ning ndi? Zaman azali iku yo ora ngono ikhlas, wong-wong ora ngono, apa meneh ikhlas.
Sindaran ikhlas budi ngamale ati. Lah zaman azali. Wonge wae rungono apa meneh atine kan ora paham ya. Rungono de wonge wae rungono apa meneh ikhlas ya apa meneh ngamale. Padahal zaman niku Allah pun mutusaken nek Zaid dadi wong saleh. Di zaman Allah mutusno Zaid dadi wong saleh iku krana prestasine Zaid kok krana kersane Allah. Kersane Allah. Sausé Zaid wujud terus nyata-nyata ngamal saleh. Nyata-nyata kekuatan ngamal soleh taufik Allah apa krana prestasine Zaid taufik Allah iku mulane disebut ngene lam yakun hunaka lam yakun fi ajalihi ikhlasu a'malin wala wujudu ahwalin lam yakun hunaka illa mahdul ifdal wa azimun awal. Terus niki kula bolak-balik matur mulane kata ulama sing mboten ngangsali kitab hikam diwaca beda cilik-cilik karena penghormatannya terhadap peran Allah tunggal dan tidak tertandingi dan gak butuh ngamal, gak butuh ikhlas, gak butuh ahwal. Niku ngeten iki. Mane ngeten iki, mulane foto bener guys, piye wae ayat kodok qadar sing semakna dengan iki dikata. Kalau kalian malih ayat kodok qadar sing semakna dengan iki dikata. Misalnya ayat ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum tapi ya wala tafrahu bima hadakum. Ora ana kejadian ning langit bumi. Ora ana kejadian ning langit bumi sing nimpa kowe utawa sing dadi prestasi. Kalau kalian mana orang ana kejadian ning bumi baik yang menimpa kamu maupun yang jadi prestasi kamu. Kecuali sudah ditulis oleh Allah Mahfud sebelum semua kejadian itu menjadi nyata. Inna dzalika 'ala Allahi yasir itu mudah bagi Allah. Dikailah tak soal fatakum supaya Anda tidak susah, tidak gelisah ning barang yang tidak Anda capai. Ora kasil juga dia sesuai catatan. Ora kasil ngalim sesuai catatan. Gak jadi pejabat negara sesuai catatan. Tapi wala tafrahu bima atakum supaya kamu tidak bangga, tidak arogansi. Arah yang arogansi dengan apa yang kamu capek. Kowe saiki ditegur juga sesuai rencanane Allah. Ditegur ngalim sesuai rencanane Allah. Ditegur jabat sesuai rencanane Allah. Jadi intinya tidak ada sesuatu yang dari kita, tidak ada sesuatu yang dari kita yang mempengaruhi kersane Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut lam yakun fi azali ikhlas wa amalin wala wujudun ahwalin. Yes, niki monggo tarang-tarang senajan tak kalimat tapi itu muka tengah hati. Jadi kalau pimpin mau syahadat pindah, kersane kita ngerti meneh bahwa semua ahwal kita, semua amal kita, iku murni mun diputusaken Allah teng zaman napa akhir-akhir. Mergo zaman niku sampeyan yo ora roh bentuk awakmu, yo ora roh dadi apa, tapi Allah wis nulis. Sampeyan kaya iku mulang. Sampeyan kok niku ngaji. Kita iki sampeyan akhire ngene. Ku kabeh ditulis. Ora ono perkara kuwi digugat secara syariat. Lha terus gunane ngamal apa? Kowe iso ngamal ya mergo dikersakno Allah. Gunane wujud apa ya soalé kabeh kersane Allah ora iso. Wis pokoke wonten iki. Berarti yang nak syahadat ilmu ngeten iki disebut syahadat sing ikhlas, syahadat sing ora kepentingan. Mergo murni, mergo ngerti tenan nak Allah ni panjang pangeran, nak Allah sing nentokno segala sesuatu. Nah, darane ikhlas itu murni. Murni itu makna paling dekat adalah yang tidak punya kepentingan. Jadi kalau tinggal moga barang-barang masadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Terus ini penting sangat ilmu ini malah teng Ihya Imam Ghazali. Imam Ghazali saking jazab itu. Jazab itu orang yang ngendikan sudah usul. Itu ngantinya tenang ngendikan Imam Ghazali. Zaman itu Nabi yang jadi Nabi itu ya belum jadi Nabi. Jadi apa zaman itu Nabi Musa punya amal yang menjadikan dia berhak menuntut Tuhan untuk jadi Nabi. Dan di zaman itu apa Abu Jahal sudah punya kesalahan yang untuk memaksa Allah untuk menjadikan dia orang yang sesat. Tidak ada prestasi Musa yang memaksa Allah untuk jadi Nabi. Juga tidak ada kesalahan Abu Jahal Fir'aun untuk memaksa Tuhan menjadi orang bejat.
Semuanya itu ya takdir Allah. Tapi kalau bolak-balik ngomong, gue ngomong ini itu berdasar syahadah dijayanya Allah. Tapi sekali ke ngomong ini berdasar gugatan. Kamu ngomong adil, situ 3 apik, situ 3 elek. Iku omongane setan, omongane wong ora bener. Ya omongane setan, omongane wong bener. Boleh kita nyekseni, kita itu kabeh kalam ya. Nah, misalnya terpaksa, kalau kalian balik, misalnya terpaksa secara syariat. Misalnya terpaksa, kalau kalian ini, misalnya terpaksa secara syariat. Kita bikin analogi atau kias. Di analogi atau kias padanan untuk memahamkan orang. Ini contohnya gampang. Misalnya kalau di rumah ini misalnya rumah pulau. Terus saya memutuskan ini ruang tamu, berarti bersih, sering disaboni. Ini ruang ngaji, berarti bersih, sering disaboni. Terus saya memutuskan di pojok sana tak bikin sabideng. Sabideng di sini. Ya, kalau ya, kemudian tak putuskan jadi sabideng di sini, di kamar mandi. Ya, orang bilang ini indah. Keramik yang di sini itu tidak bisa memaksa saya. Aku berhak buat pokoknya, mengaku itu keramik. Ya, dia nasibnya saja baik. Ada yang keramik adalah posisi di ngaji. Dan dia tidak punya prestasi amal, ya saya yang menentukan dia jadi tempat ngaji. Apa sebelum itu keramik itu punya ngamal? Terus aku ngerasa utang jasa, hubung ini keramik gue ngamal, saya kita jadi nonton tempat ngaji. Terus keramik sing elek, hubung gue tahu misalnya aku kita jadi sapi teng, ya ora iso. Bodoh-bodoh nanti prestasi ning ngarepku. Keputusan tertinggi yang aku kita jadi keramik gue ngaji, itu ada sapi teng. Ya tapi keramik di ngaji, usai di ngaji, ini kira itu bangga. Jual aku jadi ngaji, rakyat aku enak sebelum jadi kapiten. Kalau soalnya aku rubah, omah kita bugar, saya ini masuk ngalor. Sing kapiten kabruk di kamar tamu, loh. Sing kene tak gawe kapiten. Itu jenenge wala-wali, ono wong sing prestasi ini apa, Allah kepen gawe sul khotimah. Sing sul khotimah Allah kepen gawe, apa ya kok terserah sing gawe. Tapi nek iso nyekseni Allah ngono iku disebut kesaksian sing murni ya, tanpa interest pribadi, tanpa kepentingan ke Allah ya faluma biasa. Ya ora usah protes ya, kita usah kesuwen dididik syariat, sawangane ngono iku kesalahan ya Allah. Lu wong poso kok salah, mungkin duwe kok. Salah. Jadi kan di mana kita tampak-tampak, ana sing dicoba dicerban. Ora ada sing gawe, nasib apa? Kok pundak, kok nek pawon gak pantes. Ono kan sing nabi PKM jajakno tempan yo. Ya wis iki ora oleh protes. Kan. Ono rambut ditebir api. Wong sak dunya mutu, wong seneng rambut. Yo nasib ya. Mesti keriting wong delok males. Sing duwe kepen gundul. Sing duwe wae risi, wah ya ora tau wong liya sing duwe apa? Risi yo. Nego hikam Batu Majalah itu wis ngono iku. Dadi lam yakun fi ajali lho ikhlas wa amali. Walang wujud amal. Nek gak ngadal ikhlas itu pakanan opo? Kowe zaman iku urun ikhlas, wujud ikhlas ora ngono. Ana rata-rata wong alim ora wani bakas kodok dari ora tau bangga ikhlas meneng ae ya. Cara Mbak Maksum langsung itu. Iya Mbak Maksum langsung terkenal. Kita kok ini kiai-kiai kok aline. Mbah, nak bersolat wiridan bareng. Wiridan itu ngaku kiai orang wiridan. Berarti jangan wiridan kalau didelok santri akeh. Iya pertama ning ngono, tapi wah aku terus wis lali. Lah pas lali kok ikhlas. Jadi bapak lagi dek kula. Ikhlas sing opo lali. Jadi tarik ke ikhlas ya Allah tahli. Jadi pertama, ya iya terawirikan kan gak pantas. Bersolat maju kan gak pantas. Dan padahal nak jemira pantas, mulai gue jenenge ora ikhlas. Soalnya mesah kapan bang? Ngono kok lakoni terus. Mau suci lali, nak wiridan krono antri. Ya pas lali itu ikhlas. Mosok ya ini ya ono sing lali. Jadi kan amen ngamal itu, kami do, itu ora apa? Lali, dapat lali itu. Ikhlas, mereka orang mempertimbangkan faktor mak. Ada terbaru keterangan kuliah, ikhlas itu lali. Gimana ikhlas itu lali? Karena ini kebinan dia. Macam tentang keluar ngerasa macam. Itu lali dia.
Ayo sedekah barang ning ngoten. Sering sedekah. Sering sedekah gede dhuwit sedekah suwe lali. Krono apa tak demi. Pertama sedekah dipertimbangkan. Iku marasake. Malah tapi dhuwit iso mangan. Ya separuh salah kata-kata merah dhuwit mangan dari pengiran. Lah kowe dadi pengiran kapan kok nilai keputusan naratake dhuwit ra mangan. Wong iku puluhan tahun ra mbok dhuwit ya mangan. Mbok tes tenan kira ngekeki ya ono rezeki liyane kok kowe. Berarti kan bener separuh. Bener sedekah, tapi motivasinya bahasa Anda salah. Tapi selakoni wae. Sesuai agar ketemu ibu kemen sedekah. Ini soalnya agar ngono sesuai ada alasan. Paham? Nah, apa tadi alasan di situ sedekah lah itu ikhlas lah. Tapi selingnya itu suci. Ora kowe eling meneh. Lho, iki tak kei. Lali wae. Paham ya? Jadi, itu terus wae. Ya pertama tuh krono santri. Takon terus sesuai lali. Nek lali itu ikhlas. Nek lali itu ikhlas. Kami terus niki masalah-masalah. Mulane sampeyan nak manani inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Uripku matiku salatku krana Allah. Iki jare sing aran hikam kitab niki nate nerangaken kowe nak muni krana Allah iku ana dualitas, ana rivalitas, berarti kowe sami musyrik. Dan musyrik artinya ngeten niku ana tenan sampai salah. Salatku matiku ngibadahku lillahi krana Allah. Krana Allah itu kemungkinannya akan dua. Ada kemungkinan Anda ini menjadi rivalitas Tuhan. Misalnya ngeten, kalau dibik sak miliar tak sedekahno. Kula salat wengi, terus aku ngomong ngene, ya Allah, kula salat, terus salat kula niki krana jenengan. Kula sedekah. Duit kula tak sedekahno. Terus sedekah kula tak kekno jenengan demi jenengan. Berarti pertanyaannya adalah, kula ngamal. Berarti Anda punya uang, Anda punya amal. Terus itu Anda persembahkan untuk Allah. Berarti Allah itu penerima. Berarti ada dualitas kan, ada yang punya uang dan Allah penerima uang. Ada yang punya amal, Allah penerima amal. Berarti ada dualitas. Sing kowe duwe prestasi untuk tukang ngekeki, Allah tukang nompo. Lah yo kok inane posisi Allah mau tukang nompo, kowe tukang ngekeki, cara hikam. Maka maknanya lillah di sini adalah sagede kula sedekah krana jenengan, kersane jenengan. Sing paling pas yo mergo tak kekno kepentingan agamane jenengan. Berarti Anda tidak merasa amal kan? Karena kamu merasa dari awal kula sedekah ya krana kersane jenengan, sing tak sedekah no duwe jenengan, demi agamane jenengan. Lha iku jenenge la haula wala quwata illa billah. Mana dari kita menjogeman kowe ngamal masih ada dualitas, saya beramal, saya punya uang, saya sedekah. Kata saya ini juga anania, Anda bikin tandingan. Karena merasa memiliki sesuatu di dunia dan itu melawan tauhid, melukai tauhid. Tapi kita kok lagi biasa yang bener dia setiap ngomong kok salah, itu menungso sering salah. Istighfar wae. Ya kita tobat nomornya tak jahat nomor maksudnya gue sedikit. Lalu bahasa ini wis apik, Gusti kula di dhuwit iki dhuwit kula. Saking senenge kula teng jenengan tak sedekahno teng masjid teng pondok. Ya salahane bener. Tapi dari tauhid melukai. Kapan Anda punya uang? Kapan Anda punya hati yang baik? Mungkin iso taat, iso nyegah sangka maksiat, ya la haula wala quwata. Iya, bila orang doya suminggir sangka maksiat, orang kekuasaan taat kecuali kersane Allah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana. Mulai niki nak ngamal ora ana rivalitas. Ya tapi mau bener banget semua, oke nak ngomong ngono atau ngomong ngono terus ora lali. Muni dhuwitku ora ono maknane. Muni iki dunyaku ora muni maknane wong ngomong gremeng ngono. Wis ora lali dhewe. Tapi sudah mancep ning ati omongan iki dhuwitku sudah mancep. Karena secara bahasa manusia dhuwit sing tak saiki jare dhuwitku. Secara bahasa manusia omah sing tak nggone ya omahku. Sehingga sah dikatakan iki omahku, iki dhuwitku. Tak kena masjid. Dan aku ini niat ngono berarti sah mergo kowe ngrasa miliki berdasar hukum manusia ora berdasar hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Paham ya? Jadi kita iki nek misalnya ngamal Gus dhuwit kula tak kena jenengan krana Allah. Iku bahasa manusia berhubung dhuwit kuwekmu yaiku istilah wekmu. Tapi kowe ning atimu yakin itu hanya istilah manusia. Nah, hakikatnya kita dan harta kita, kita dan hidayat kita, kita dan prestasi kita, kita dan semua yang kita miliki lillahi rabbil alamin. Surah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarikalah. Tidak ada Allah itu punya tandingan.
Kalau Anda bilang punya uang miliaran, berarti Anda menjadi penanding Tuhan. Dari Tuhan. Terus ada pertanyaan ini. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Jadi pangeran itu duwe langit bumi lan saiki ini. Kok kowe ngrasa? Iki tanah Papua wekku, iki HPH wekku, iki dhuwit wekku. Jadi wek pangeran kok jadi wek mesti bener kok sapa? Iya ya? Lha kan kalau Anda sampai yakin punya tanah, berarti kan ada tandingan kan? Kamu merasa punya, padahal cara hukumnya Allah tanah itu ya wek. Berarti dia kan menjadi tandingannya Allah padahal la syari kalah. Allah itu tidak punya tandingan, tidak punya. Itu paling angin. Tapi kalau tak buang angin, nggak biasa ngomong terus itu lagi. Tapi nama terus sesuai. Lagi. Jadi mana hikam nak memperkir wong dan supaya ikhlas di dalam yakun fi ajali ikhlas wa amalin walau itu awal. Dalam yakun hunaka ila mahdud ifdal wa azimun. Nah, ini disebut orang anak boleh dikailata soal amal fatakum tapi wala tafratu bima adakum. Jadi kira rasa susah kok sing kliwat. Kalau kira hasil ngalim itu rasa susah. Gusti jadi pinter jenengan. Kalau ngalim hasil ngalim, banyak rencana jenengan orang gawe kalau ngalim. Di pulau kudu syukur karena ini sesuai rencana jenengan. Tapi nak misalnya pas ngalim rasa melete, aku ngalim ngalah naruhe. Kowe dadi ngalim iki kersane pangeran sesuai rencana Tuhan. Jadi sing alim kumpul kudu padha wong durife sama-sama sesuai rencana Tuhan. Jadi mulane ra ono keangkuhan, ra ono macam-macam. Mau nyekseni asyhadu alla ilaha illallah. Bukan kalau terangkan itu dari segi ilmu hakikat. Dan ini dari segi tarekat. Ini terus dawe hikam. Alima annal ibadah yatasawwafuna ila zuhuri sirril inayah. Faqala yakhtassu fi rahmatihi man yasha. Wa alima annahu law tallahu madzalika la tarakul amala itimadan alal ajal. Faqala inna rahmatallahi qaribum minal muslimin. Alima pirsa sapa Allah taala anal ibadah sak temne pira-pira kawula. Iku ya tasawwufuna iku padha bronto sapa ibadah. Tasawwuf maknane banget brantane, banget kepingine. Ya tasawwufuna iku padha bronto sapa para manungsa. Bronto ila zuhuri sirri linayati. Maring pertelane rahasia ditulungi Allah. Wong yo kepengen banget ngerti piye ya sebab aku dadi wong alim, piye sebab aku dadi wali, piye sebab aku dadi wong sugih. Sakola moko nerangno sapa Allah, sakola moko dawuh sapa Allah ya khassu bi rahmatihi mayyasa. Ya khassu nertentokno sapa Allah taala bi rahmatihi. Kelawan murni rahmati Allah, Allah nentokno man ing wong. Ya sa'u kang ngertakno sapa Allah ing man. Misalnya gue kepengen roh, kenapa gue ditekdir alim, ditekdir soleh, ditekdir duit, ditekdir urip pemayun, terus gue kepengen roh. Gue kepengen roh sebabnya. Ya sebabnya ya pasti dirahmatihi. Nah ya, saya sebabnya Allah milah gue, milah wong itu didadekno nabi, milah wong itu didadekno ulama. Sebabnya apa ya? Sebabnya ya pasti dirahmatihi. Nah ya, jadi gue kapan-kapan nak suka. Kenapa aku suka? Ya sebabnya ya pasti dirahmatihi. Sebabnya apa gue ke Islam? Ya, pasti birahmatihi. Orang ini soalnya nyebabnya. Sebabnya ya pasti birahmatihi. Nah ya, saat gue dipilih jadi wong Jawa, akhirnya lahir di bapak Islam, di bapak Islam, ada wong yang dipilih jadi wong Papua, lahirnya kafir, baik kafir. Itu ditekdir jadi wong Jijiran, mulai SD, kecil, katoan cekak isil. Ada wong ditekdir jadi wong Papua, nganti tua, nganggo koteka, ya kode raro, wong ya pasti birahmatihi. Nah ya, ana sing ditekdir mulai cilik juga kalau aku dadi cilik juga tua juga nganti tua juga nganti mati dalam keadaan juga kita tekdir melarat bayi melarat buyute melarat nganti kita mati ya terus ke melaratan ayo tapi alasannya melarat wong Islam melarat wong barat juga dari sapa Al-Bura itu gedungnya Abu Dhabi mall terbaik di dunia dan dunia Islam juga. Artinya Islam raiso dari sebab melarat kan, wong Emirat Arab juga. Klub neng Inggris jadi tukoni wong Emirat Arab. Berarti melarat karena sebab Islam kan betul sakit ya. Nah, paling kemewahan dunia sing duwe tiang nopo Islam. Sebabnya apa? Nah, cara hikam ya sebabnya yang pasti dirahmati. Ya, saya kan itu jadi pangeran itu besok nak uang kepengen roh. Kena apa ya? Kok ada pertolongannya Allah. Ini fakola ya pasti dirahmati. Nah, ya saya dari hikam mungkin aku pengen takut. Karena apa ono wong menang, ono wong hidayat dari hikam, terus diterangkan pangeran ya pasti dirahmati. Nah ya saja.
Terus wa alima lan pirsa sapa Allah taala annahu tak temene kelakuan. Atau annahu tak temene Allah taala lau khallahum. Lamun ngembarno sapa Allah hum ing ibad. Lau khallah lamun ngembarno sapa Allah hum ing ibad. Wa dalika lan mengkono-mengkono inayah. Lataraku yektine ninggal sapa para ikat al amal ing amal. Istimat kan korang tetanggenan utawa krana berpegangan alal azali ing atase hukum azali. Tapi umpama menungso kok sithik-sithik muni perkara zaman azali, sithik-sithik perkara wis ditulis nama Mahfud, mereka akan meninggalkan amal mergo tetanggenan utawa berdasar hukum sing kadung dicatet pengen. Gunane apa aku salat? Nek catetane wong apik aku ora salat nang kok ape mati ra apik. Gunane apa aku mergawe? Nek catatanku sugih atau mergawe dina apa sugih. Lha umpama wong sithik-sithik muni zaman azali lataroku al amal mesti ninggal napa? Amal. Mergo iktimadan alal azal. Sakola moko dawuh sapa wa ta'ala inna rahmatallahi satamne rahmate Allah taala iku ribun iku parek banget minal muhsinina saking wong-wong sing nglakoni ihsan. Akhirnya Allah memotivasi kita rahmatnya Allah itu parek ambek wong sing duwe amal, yaitu amal napa Jadi ini wong ya dieling nono kodok kotor, ya dieling nono pentingnya amal. Itu kabeh dawuhe Allah. Mulai sementing kita proporsional, ya napa proporsional. Kita ya maca Quran kelawan hak-hak maca, nak pancen kita untuk hidayah yang menapa alhamdulillah alladzi hadana bihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tapi Allah ya berhak lan Allah ya sah lan ya pancen nyata-nyata ngendikan nak kita mlebu swarga dan dawuh Allah wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Ya, jadi ya nyata-nyata Allah pernah mengunsurkan kita, memberi alasan kita kenapa kita masuk surga karena kowe duwe ngamal apik. Kenapa kita jadi wong apik? Mergo kita duwe ihsan. Mergo inna rahmatallahi qaribum minal muslimin. Itu terus disebut perpaduan utawa iso nglakoni ilmu hakikat, iso nglakoni ilmu napa? Syariah. Ini kula baleni. Nak ruang tamu iku wis dadi nggon sing resik ya sering disaponi. Gara-gara sering disaponi sing duwe omah ora tau kepikiran didadekno ruang kapiten. Tapi umpama saiki diwalik kowe di ruang tamu amen mbok kotori, kowe nguyon ning kono ora tau mbok taponi. Sing kapiten disaponi terus dadi resik. Sesuai kan sing di omah mempertimbangkan. Cetak pasti iki sing dadi kapiten. Sekarane wis ora perlu rusak. Ya kira-kira ngono iku. Dadi kira-kira pengaruh ngamal lu kira-kira ngono. Paham ya kira-kira gambaran itu betapa amal itu ya dipertimbangkan pengeran. Mulane Allah ta'ala inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Mbonye ilal masyiati yastanidu kullu syai'in wala tastanidu li syai'in. Kamu nak ngomong syariat ora kuat suwe, manjen ora bakat ngomong napa syariat. Jadi kamu nak pitane, aku sinau kamu khatam bolak-balik. Uang nak ngomong syariat ora kuat suwe. Uang lagi bar ngomong pentingnya syariat. Tadi iki mun ngeten nggih mitra ilal masyiati yastanidu kullu syai'in. Ilal masyiati maring kersane Allah sarasan, yastanidu dadi sebab utawa yasan itu bergumantung utawa kesendenan apa kuusain saben-saben perkara. Uang dadi apa wae mergo kersane Allah. Ilal masyiati yasan itu kullu syai'in. Ilal masyiati yasan itu kullu syai'in. Semua sesuatu yang terjadi di alam raya ini mau sesenden ambek kersane Allah. Tapi wala tasani dulan ora sesendenan sapa Allah, wala tasani dulan ora sesendenan apa masyiah. Dia yo masyiah ilasein maring perkara. Jadi kabeh dadi perkara iku perkarane sesendenan utawa bergantung ning kersane Allah. Kersane Allah ora pernah mempertimbangkan Jadi nek kersane Allah intine mandi. Ora iso misale Allah gawe rukun sugih, gawe rukun salat terus Allah alasane sungkan aku gawe rukun. Bedino wis salat. Dekne yo sabar tak kei marat. Kok tak gawe wong elek sungkan. Lah berarti kan masih ayat Allah didikte ambek sungkan. Iku ora ono niku ilal masyiati yastani itu boleh saya. Jadi kabeh perkara terjadi mergo kersane Allah. Tapi kersane Allah ora perlu mempertimbangkan sesuatu sing terjadi. Ismu.
Jadi ora kuat suwe, kita ngomong syariat ora kuat suwe, lagi kan ngomong nerangno inna rahmatallah qaribun minal muslimin saiki balikna ilal masyiati yastani itu kullu syai'in wala tastani itu hiya. Lah aku nggak kena hitam lebar ngomong syariat pisan kok ora kuat. Ora bakat, ora apa? Ora bakat. Ora apa? Bakat. Nah lagi balikna ilal masyiati yastani itu kullu syai'in. Hanya kepada masyiat Allah segala sesuatu menjadi tersandarkan. Tapi wala taskan itu ya bila saya dan mati Allah tidak perlu bergantung dengan apa. Ya intinya Allah dirian meneh, mandiri meneh. Apa tuh yang mengentul kula. Iki terus malih. Rubbama dallahum al-adabu ala tarkib tolabi, i'timadan ala qismatihi, wasdiholan bizikrihi an mas'alatihi. Rubama adalah terkadang nunjukno hum ing para wali, hum ing para ibad, ing para kawula sing apik-apik. Rubama adalah terkadang nunjukno hum ing para ibad atau kawula sing apik-apik. Apa al-adabu tata krama. Tata krama mergo iman anane kersane Allah ning zaman azali. Mereka tertunjukkan, mereka terpandu terdidik ala tarkito lagi. Ing atase ninggal golek utawa ninggal jaluk. Banyak mereka sing yakin nak kabeh kersane Allah terus ora tau ndonga, ora tau njaluk ning Allah. Mergo i'timadan krana wis tepanjenan ala kismati ing atase bagiane Allah, utawa bagian sing ditentokno Allah. Ala kismati ing atase bagian sing ditentokno Allah. Lah ya aku kok njolak njaluk, kepengin sugih, kepengin duwe. Lalu sono catetane sungkan aku njaluk barang sing sono catetane. Mun skenario Tuhan kok ape tak jolak. Lha kok karo ngene, kowe misale yakin Allah nulis kowe sudah gue melarat, kowe yakin bener? Yakin kan? Kita harus yakin enggak kalau sudah ditulis melarat atau sudah yakin bener? Yakin. Dan setelah yakin itu isin, apa intervensi Tuhan, apa mendemo Tuhan. Nah, jarang tak tahu. Dulu kok kesuwen, pengiran buat demo. Kalau catatan nih kawan, ya apa karo kowe nak donga terus kan terlalu berlebihan kan? Ya Allah, kok jangan gitu, bala tulisannya dipertimbangkan lagi. Jangan-jangan kurang pas tulisan itu. Kodok-kodok dari kurang apa? Bangunnya presiden tapi itu salah. Itu raja tapi itu apa? Salah atau hakim. Kalau kalian ini sampai kan yakin kan nak kodok-kodok dari ini sudah ditulis. Yakin betul. Ya nak yakin terus dunia terus itu kodok cobalah Tuhan dipertimbangkan lagi. Coba tulisan-tulisan itu dievaluasi lagi. Lah wong sing wis sopan iku mok melok meneng gak njaluk. Mergo iktimat ning gone apa sing wis kadung didadekno oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ora krana demonstrasi, ora krana males, wasdira lan krana sibuk bizikri kelawan nyebut Allah utawa eling Allah an mas'alati saking njaluk ning Allah. Kulo yakin terus niki kulo matur teng Gus Hasim teng Misbah teng sedanten tiang nampun wali tenan. Rupanya nabi jaluk itu izin. Kulo bayang no. Misalnya kue ape mati, irono, kue ape mati, ya ape mati sih, ape mati berurit gitu, ape mati. Iwan mestinya kita kan beti, kepengen ya Allah, kulo nyuwun husnul khotimah, ya Allah, kulo nyuwun ridane jenengan. Itu ya bener. Iya nak pancen iku krono bronton yang pangeran. Iku rumono tenan nek ben selamat. Iya nek iku krana brontone pangeran. Artine bronto mung ngeten tok teng atine jenengan. Pancen namung jenengan Gusti sing kula suwuni husnul khotimah. Namung jenengan Gusti sing kula suwuni kula mati husnul khotimah. Pancen jenengan sing saged disuwuni, jenengan sing saged maringi, jenengan sing saged nentono. Iya nek ngono tenan iku krana bronto. Nek krana bronto ora ana salah blas wong isek mahabbah walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Tapi masalahnya ning dunia itu ada setan. Semua bentuk doa itu bisa dibatalkan setan. Maka doa itu potensi tidak mustajab. Kalau balik doa itu potensi tidak mustajab. Akhirnya setan ngeridu. Iya nak diparingi, nak ora. Iya nak diparingi, nak ora. Sehingga terus kita mulai gak nyaman. Tak rewangi dungo nang iya nak diparingi, nak ora. Sekarang bandingkan jika Anda jadi wali dan dekat Allah, gak usah dungo. Tapi ora krana sombong, mok ngene tok. Bareng ape mati Allahu Akbar. Cek lemah Gusti kula, wae mati yo mati. Allahu Akbar. Panjenengan sing abadi namung jenengan. Allahu Akbar la yamut. Allahu Akbar hayyun la yamut. Allahu Akbar hayyum ba. Piye setan oleh nglawan kowe? Wong kowe nyifatin Allah abadi. Kula mati Gusti jenengan abadi.
Pancen pantes kula mati jenengan abadi. Gak ono blas kuwatir suul khotimah wong kowe haru larut ning gone nyifati Allah, Allah iku hayyum Allah hayyum maujud. Allah iku hayyun la yamut. Setan apa ngriju piye? Tenang nih, masya Allahu Akbar. Ora iso. Paham ya? Paham ya? Lah wong sing wis adabe dhuwur kejadiane mesti Allahu Akbar. Jadi kan ape mati mono ae. Kunti mati tenar ya kuwi. Mun pas niki jenenge tiyang mati ku pun pas. Cocok. Mun pas banget iki. Panjenengan mati ku sing aneh. Panjenengan hayyun lah yang Mulane Allah nak dawuh teng surat Furqan wa tawakkal al hayyil ladzi la yamutu wa sabbih bihamdi. Itu pangeran. Dari pangeran itu banyak didikan di Quran yang orang itu tidak didorong untuk dongo. Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamutu wa sabbih bihamdi. Meskipun tawakal ya benda sing alladzi la yamutu. Ayo walillahil asmaul husna fatuhu biha. Kon dongo, kon nyeluk biasa asmaul husna. Ora nyeluk awak dhewe bengok-bengok. Ya ayatnya walillahil asmaul husna fatuhu biha. Allah kagungan asma husna. Mulane kena ngundang Allah yo nganggo asma husna. Jadi untuk mengundang orang nyebut Allah, ya Rahman ya Rahim kula paringi husnul khotimah paring ana teng swarga, teng ngloni widadari terus enak teng swarga. Iku nyebut kepentingan dhewe blok-blok. Kena wis seneng Allah ya nyebut Allah. Ya Allah ya Rahman, sifate jenengan Rahman tok Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam. Akhirnya kan gue nyebut asmaul husna terus. Lah iku nak pas mati, lah iku patuh biha, paham ya? Nak mau kan gak? Ya Allah ya Rahman, kula nyuwun widadari, berarti nyebut widadari kan. Nyuwun swarga, sing ngomahe api, sing bojone kathah. Macam-macam dari pengiran itu nyebut sopo dari nyebut abu bisa nyebut makhluk birang-birang dan ya, terus niku macam-macam sing dari kalau kalian ini mali resiko doa adalah terutama mulane cara Fathul Mu'in ya ini disebutkan wonten ing kitab contoh ning Fathul Mu'in kabeh kita tuh sepakat wong ape mati ora usah nyebut donga mok muni Allah ana ning kitab sing ngaran wong ape mati kon donga mboten jujur mon. Dan Nabi jambak di Jawa mangkana akhiru kalami la ilaha illallah takhalal. Nabi tidak menganjurkan berdoa, terutama pas saya setara. Bukan Nabi melawan doa boten, namun salah Nabi tidak anti doa boten. Potensi setan mlebu terus diisi iman di Taurat, hasil Taurat. Tapi nak sampai nemu ni Allah la ilaha illallah Allah. Karena kita mau nyifati Allahu Akbar. Jenengan hayyun la yang hayyun layam jenengan batin abadi. Mulane bener kiai ini pas sing mayit mati tenan, mate tenan kiai ini nak pidato kan alhamdulillahilladzi tafarrada bil taqwa. Namung Allah sing piyambakan boten bakal kabun. Dan jadi enak nyebut Allah iki. Mulane iki dengan abadi mati kudu terencana sekali supaya nopo. Ya memang kalau resiko doa itu nanti setan ngeridu supaya kue itu gelisah. Gelisah mandi ta ora. Akhirnya kue gak nyaman ambek Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi nak kue namung eling Allah. Allahu Akbar. Allah hayyun layang. Nah, cara ulama-ulama riyen kados Umar bin Abdul Aziz pas sampai kapundhut terus diintimidasi be tiyang-tiyang. Kowe ku khalifah. Kita pemateng ngene-ngene ngamuk. Baru mangsamu aku mati be morondi. Darah morontat sing wala salat itu. Inna mazhabna ila arhamir rahimin. Aku balik ini minta sing arhamir rahim. Imam Malik pas ketika kabundut pingsan tanginnya. Terus terakhir dia ketika kabundut itu kata ya Malik kaifa tadi juga. Jenengan metu ya wae jenengan piye jare. Ngaji durban kufur. Aku sok ben metu pangeran sing akeh nyepurane. Wa rabban syukur. Lan pangeran sing gampang syukur, gampang matur nuwun ning regani ngamal. Jadi rata-rata ulama nanti kan difati pas sampai kabudut. Aku jebet-jebet ini ketemu Allah. Allah itu Ghafurur Rahim. Sing ngurusi aku ning dunya ya Arhamur Rahim. Sifat Allah ora iso rubah. Ning dunya mbek apa-apa darane akhirat apa. Ana beduwi takok Nabi ya Rasulullah kula nak mati sing hisab sinten. Allah piyambak to betul ngutus malaikat. Ya Allah piyambak alhamdulillah Gusti. Impro kok nak dihisab apa.
Selama niki kula niku mboten nate napa-napa ora tau di prestasi teng Islam nyatane Allah nggih maringi kula mangan iki nyukani kula damai ngaten iki. Berarti Allah saya penting mboten pasar malaikat atau kanjeng Nabi mboten jadi sopan nang pole. Bukan urusane dene kayak di pasar malaikat. Susah ya, malaikat itu gak dia empati. Dari Nabi pasti hendak kalau ikan awam itu pintar, itu betul-betul suaraku. Mereka rata nanti Nabi malaikat itu curiga, khawatir-khawatir. Malaikat itu kurang empati ya, kurang apa? Empati. Bila sih ambil malaikat dia, disikap Allah biamba, nampak nonton malaikat. Aku nggak jadi bicara Allah biamba, wah alhamdulillah senang gitu. Kalau lah perasaan kalau nggak bulan baru tengah akhirat, ngadepi malaikat ketemu Allah, aku pede ketemu Allah. Tawangannya malaikat itu anarkis. Kurang lagi kepikiran tak orang tenan ketemu malaikat itu. Ya tak ini negosiasi ya, modelnya ngono tambah pertimbangan ya. Artinya seneng potongannya nyiksa wong barang hobi. Nah Allah kita buatan, maksudnya pertama kita kenal ya Allah Arhamur Rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kecuali lebih pede, paham ya? Nopo pede. Niku jenenge napa? Uang nak ada bebas dua, itu ninggal sering jaluk Allah, iktimat dan ala kismatihi, wastigholan bidikrihi an mas'alatihi. Jadi sibuk eling Allah sampai lali ora jaluk. Tapi ora krana sombong, gak jaluk ora krana sombong. Enak luwe asik nyaman nyifati Allah Subhanahu wa taala. Kula kanjeng Nabi pas sampai kabundut. Karena mengendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya, jadi kanjeng Nabi mengendikan apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Bahwa engkau itu teman tertinggi, engkau itu zat terbaik. Ya ora nyebut apa. Karena nyifati Allah luwih bener setan ra iso ngintimidasi, ra iso membatalkan. Setan iso batalo kuwe pas sampai mati muni. Allah hayyun la yamut, ayya Allah abadi, Allah zat ngrata, Allah akbar. Kalau sekolah nu mati Gusti, pancen mantese mati. Allah akbar. Mari mampu jali pas ketika pundut ditugone adik iki mati. Ale kabeh kapan tuh kok rene. Bareng dijebone kapane diambung terus. Pun Gusti, kula mun waya pindah teng kerajaane jenengan. Sing ngoten to. Iki ora sakit. Ridon ilal intikal fil malikul mulk kula mun ridho pindah teng jenengan. Beliau wae kadang jaluk yo ana resiko, kowe kadang terganggu mandi ora mandi. Kecuali wae jaluke jenengan wis berdasar isya. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Kenapa kula kok nyuwun mesti sing pantes disuwuni nggih jenengan, sing iso ngrealisasikan wujudno pertanyaane kula nggih namung jenengan. Liyane boten saged. Mergo jenengan sing kuwasa, jenengan sing nentokno. Akhirnya kan Anda larut dalam mensifati Allah, keakbarane Allah, kebijayaane Allah. Tapi nak kowe donga terus setan mlebu, Gusti kula paringi husnul khotimah. Mandi ta ora ngamal elek. Ora iso keto ya apa maringi husnul khotimah kelakuan ngono. Ini kan kowe meragukan kebijayaane Allah. Nah iki jenenge wasdiwa lan bidikri an masalah ini. Jadi kowe sibuk eling Allah sampai lali ora yo. Mun kula terusaken. Innama yuzakkaru man yajuju alaihi al-ikhfal wa innama yunabbaru man yumkinu minhu al-ihmal. Innama yuzakkaru atau yuzakkaru sami ditafsir dilingno yuzakkaru mau ni mergo mungkin yunabbaru. Innama yuzakkaru angin besnek ben elingno. Din elingno digedhok, ditotok dilingno ulang. Sapa man wong yajuju kang wenang alaihi ngatasé man apa alih falu nglalekno. Yo Allah mbok totok-totok mbok elingno Gusti sira kula. Gusti, kula paring husnul khotimah. Lho mbok elang-elingno iku ora pantese wong sing lali. Sing pantes lali Allah ora lali kuwe kok mbok elang. Jadi kena tukang duno terus. Gusti, aja lali lho kula paring rezeki. Yo lali jenengan ra paringi dhuwit. Depan ngene Allah iso lali tapi piye kok mbok dilajal. Kok ora sopan kok nganti ngono. Kok kok eleke ngono. Pengiran sira bakal lali dilang-eling. Jadi kenapa Allah jaluk duit padha karo modal ngalali lan eling nomen padha karo muni ngono ya karo apa iki makom hikam ya melok-melok kan. Inna ma yudakkaru ang sing eling napa peman wong ya sisi kang menang ali ngatas iman apa alif falu lali. Jadi sing perlu eling no bolak-balik wong sing mungkin lali. Lah Allah mungkin lali boten. Boten. Nang ora perlu eling
Nah, pokoke urip wae mangan. Bismillahirrahmanirrahim, kelar mangan, bermangan alhamdulillah wis. Wae mulang bismillahirrahmanirrahim, bar mulang muni alhamdulillah. Ora apa mbok elang-eling ngono Gusti. Paringi rezeki lho. Wah, nak kula ora rezeki sesuk mati. Dari pengiran aku gawe kuwe urip berarti ya maringi rezeki. Terus mbok elang-eling no sepeten wae ngono. Dongeng ini dari cara yang ngoten inama yudakaru aibid doa. Awal aku mbok elang-eling no. Wa imana nama yunabahu lan angin kustine den tegur utawa den elingno saka kata tambah sapa man wong yumkino kang mungkin menjutan iman apa alih malu ngembarno. Ayo, mbok elang-elingno, apa kowe selama ini dibaro pengiran. Nyatane kowe yo ambekan yo urip yo mangan kancam yo akeh iso guyon. Selama ini kan yo baik-baik saja. Nah, kenapa mengelingno pengiran? Nah, itu samane artine nak kowe ra ndonga. Nggih. Nggih, nak kowe ra ndonga iku niate mergo yakin yang kersane Allah Subhanahu wa taala. Kowe nak ninggal ndonga mergo yakin pangeran ra perlu diingatkan ulang. Nggih, pangeran ra perlu napa diingatkan apa ulang. Niki kalau wacana teng sarang tapi ya ketiru, kalau wajah sithik. Sing pol mister ini dhuwure dalam burung kesaten. Wa an Abdullah bin Manazil an Abu Qal ma da'autu wa mundu 50 sanatan. Wa ma uridu ayat wali ahad li annahu ma bin alamat. Dhuwure dalam burung menurut mister. Ma da'autu wa mundu 50 sanatan. Iki ana ulama wali ngendi. Aku ra ndonga pangeran wis 50 tahun. Wa ma uridu an ayat wali ahad. Ora ora kepengin blas ana wong ndongakno aku. Mergo kabeh ora sesuai rencana aku. Isen den ape dungo. Dene yo mau dungo, yo mesti dungan. Wong dunya sesuai rencana dan gugat-gugat. Ya siap dong kowe. Nek sesuai wong fikir, kasih yo. Dipraktekkan gak siap sesuai dadi wong apa. Ya justru itu kita menjadi balancing. Kita yang ngaji fikir, ya rahmatullah, inna rahmatullah qaridum minal muslimin. Nah, tapi wong hikam ngendikan ono pisan ra kuat balik meneh. Mun tidak bisa jadi ana wong wali sing marah kena auto wa mundu 50 sanatan. Wa ma uridu ayat wali ahad. Aku ora tau donga ya ora kepengin. Gitu. Wala kene ini ning daerah kene sombong wong sombong. Ya sing donga sing sombong pangeran didelingno terus. Pak nggih pangeran. Dilingno ora mungkin lagi. Pangeran ora mungkin. Nggulung bingung, jadi syariat hakikat ora sambung. Kulo nu nganti sakniki ini cara lahir itu ora di warisan. Cara mati ya takut kalau minum takut pesek. Tapi tiap bojo kula rebukan, kadang ya tangkrut kula. Misale dinten lari-lari mondok sekolah itu piye? Sekolah ya kok kita bukan lantai. Kan gitu tiang-tiang anak kiai kan misale kepen mondok Mekah terus nara juga kok piye. Randu bobo, itu orang roh. Kalau nanti kepikiran, meninggal 3 warisan, waduh. Iya, berai kok ngomong ngalim rotor mereka agar apa itu kok mesti pengiran darah sesuai rencana pengiran. Tapi bantai ibu sudah kok kepikiran. Ya mau gue, pak mau kok raja. Enak ada orang alim juga enak. Mengkulo duit semua, masa depan. Pangeran maklum mergo bodoh enak. Wes nafsu sing akeh, tanah sing akeh, nggo napa? Masa depan. Enak jadi orang alim enak, cara kula enak. Dan dia tidak harus salah kan karena dia tidak pernah eling pangeran. Jadi enak. Jadi otaknya dia kan Bang. Pengiran dia tersinggung ngomongan wong bodoh kan gitu sih. Malu. Mesti gede malu. Nah, kadung alim orang menolong itu cuman gedung alim loro. Mudah tuh bingung kabeh ngadepi ilmu. Ini kan bener. Kulo jarang donga. Jarang banget. Pas mergo isin, kecuali hal-hal tertentu kados kula bar ngaji sore ahad kadang donga. Tapi luwih kuat isin. Lewat hati sekali luwih kuat nyifati Allah mergo bronto disebut walillahil asmaul husna fatauhu bi.
Lha karuan walillahi lan kagungane Allah saratan al asmaul husna te sifat-sifat sing agung. Satu mongko ngundang sira utawa njaluk sira kuwi ing Allah. Kowe nek njaluk Allah bila kelawan nyebut asmaul husna berarti yang Anda sebut sering itu asmaul husnanya, bukan permintaan Anda. Tapi kita itu wale, nyebuti Allah bisa, nyebuti permintaan. Lha iku munggo di calling, munggo kowe SMS. Ada 1000 kata menyebut permintaan Anda dan nyebut Allah 2 kata. Berarti 2000 musuh. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, terus nyebut jalukane. Itu kan nak di calling. Cung asmaul husna iku 99 cung. Itu sing mbok sebut mok loro. Tapi omongan sing mbok jaluk wis atusan kata. Iku asmaul husna kok ilang kabeh. Yen kare takoki pengiran ngono bisa. Nah, itu salah kaprah. Mulane ketika Nabi man hafizah dakhalal jannah sing apa asmaul husna mlebu swarga. Karena akhirnya nyebut Allah ya Rahman ya Rahim al Malikul Qudus salam minal muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Nanti nyebut Nabi muni al jabbar zat sing angkuh, zat sing gak peduli, to mutusno wae tanpa pertimbangan kuwe. Akhirnya muni al jabbar wis mriyang, al qahar zat sing iso meksa. Lha opo Gusti itu aja karep paling yo kalah bekertane gini al qahar. Kemudian al-aliyu, zat sing agung, al-kabir sing agung. Apa menjadi bupati gubernur tetap baik alabe pangeran al-aliyu, al-kabir, al-muta'al. Al-barut tawab. Akhirnya kan, atawab zat yang maringi tobat. Apa ketemu maksiat, itu wae Allah maringi tobat. Akhirnya kan, wali dia ini kasih dodo, mau mereka asik benyipati Allah. Al-Malikul Qudus, zat sing raja tenan yo pengiran, ora ono Barack Obama, ora ono presiden, ora ono raja, tetep sing raja tenan Allah. Roku presiden Amerika yo makhluk, SBY yo makhluk, Jokowi Widodo yo makhluk, kuwabe dia yo makhluk, sing pengiran tenan, sing majikan tenan yo Allah. Akhirnya semua makhluk di hadapan Anda kecil, sing gede Allahu Akbar. Kena dituduh mau kena wali tenan. Lan ara wali nyebuti asmaul husna ning bibir, dungane tok ati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah kubur. Dungane ora sami iki, pastikan iku gak mandi, Bang. Waktu waktu naring bibir pas donga tok apa? Ati musibah kubur, Bang. Ana musibah apa? Aku aja mbok ketemu, Bang. Wong kowe yo bagian dari yang berperilaku demikian. Bang, sesama orang salah harus banyak maklum. Jadi makome hikal jadi innama yudakaru mayyati alil ikhwan wa innama yunabbahu mayyumkinu minhul lah ada kotak atau kucu lali rezeki kula bagaimana awal lali tapi ada kotak itu dua ini jelas itu tenggene syarat pembinir nama yudakaru itu dua mata hikal ya sebenarnya salam nggak dihikam tinggal kon Kusulah kok ora lho sing ngomong ngati iki kok. Sopo? Manane iki. Wah, manane. Wong maca kula ya ora salah, kula yakin tenan nek maca kula bener manane yo. Ora iso angan. Gus maca manane ora sing ra ngono yo. Lapat iki manane yo ngene iki, keterangane yo. Kenuman kok ngono. Lengi-lengi kaidah innama yudakaru mayyasidu alihil ikhwal wa innama yunaffahu mayyumkinu minhul urudul faqat ayatul muridi menyewalam urudul faqat ayat ini